Tuh tutupan. Teng pundi? Oh. Aku ngirim wangke ngene katene. Damel napa? Arep tak nggih matuni tanding kaku. Kuwi lho. Teng wingking ta? Heeh. Hmm. Sik keju boyoke. Nggih. Ditanduri napa? Ora tanduri wong. Resik-resik nganu anding-andang niku ta? Lah ya sandinge Plokat niku. heeh. Hmm. Karo sandinge kakuse ngene setri barang kuwi kan kaya alat. Nggih. Nonton niku jane disemprot apa ya? Heeh, mana? Karangan sak uplik. Wah, lha kuwi rambanang tok lho. Lah kalih bayi paling damel riyaya niku. Dereng dianu diwenane ajenge Heeh. Wah, unggahan niku ajenge dirai. Dereng tapi. heeh. Paling damel riyaya nek ditinggal ngaler babak niku. Heeh. Lah bakat ini keng tegel lah niku. Ora golek jagung nyang kene mut ngono darani duwe. Damel wine Nggih makan pitik, pitike ngorekno. telas diwinane pun disate. Mbuh, nyang kene dores kaya mengke Nggih. apa enak apa ora. Enten. Lek kono iki mesti enak aku. Pak Mangen niki wau manjing Lho, ora. teng griya. Heeh. Mbon Apa wis mari napa lho? lemborong sembret. Lah nggih. Tasik nganu manjing teng mriki. Ulum napa Lah ya mpun mantun? apa wis mari apa lek borong. Nggih. Paling nggih mpun mantun. Pun Sembret ta piye? mpun disembreti lho. Mbak. Sembreti Pak Oye kali Mbak Titi. Nak. Heeh. Heeh. Ora angin. Bek menik napa masel niku kok sepi. Sopo? Bek menik dik wingi tasik teng mriki. Heeh, dek ini sik Nggih. balik lah. Lembah mak nanti. Paling tasik gletak lah ini. Tutupan niku masih mpun nganu medal. Tasik nganu Heeh. film. Ngongak-ngongak. Cek turu nganu. Bahasa lama aja. Berarti bek menik pun wasul. Balik lah. Pun mboten enten kok. Tunggile Mbah Jem niku sinten? Mbah katinem ke apa isik urip apa ora ning ndi ngene. Ora ngerti. Napa nggih tunggale Bek Sutilah nika? Ya tunggale Sontono barang. Mbah Santono. Heeh. Lek kalih Mbah Sutilah senes. Klompret nika. Itu gede. Mirip kok nika. Karo sapa iki sing sik urip iki apa? Sinten? Alah. Baru ini. Griyane pundi? Komplit kono ya. Napa Mbah Surip? Senes. Susu lek curip. Adi Sontono sapa Sontono? Tasik ngene ya, tasik nggih. Iki Setri napa jaler? kana. Sinten? Arepe matun. Dijagung Mbak Em iki. Dirane Pak Petur nih dijagung, Mbak. Raya wis bar. Anu tasik sak kilan kok. Oh, Jagung lokal ini.
nggih sing separo kacang. Separo sing kidul nggih ketoke nika. Oh nggih, kacang separo. Heeh. Rungkut mriki. Iki kaya lati. Nggih. Nggih. Nggih kotel niki. Niki ta sing dipecoki. Heeh. Jane mboten enten tandurane di sewemprot resik niki. Kotel. Gablok, Mbah. Ndak disulet. Mboten diesek-esek nganu. Aduh itu sulati. Disuk-usuk ungkal ngoten nggih. Wetel jingklonge kathah. Heeh. Niki nggih diingu mawon. Oh, lek Pokak. kuwi bingung. Ya pokak kathah. Tengah niku. Baon. Resiki kilo andinge ngene Pak Mat. Ketel gini.